Assalamualaikum. Nggih, halo. Iya, ibu-ibu masih sadar? Alhamdulillah, keduman snack napa mboten? Ora keduman, mula mangkate sing gasik. Yo ngapunten to, kula makili Pak Ustadz Nur Rahim dan keluarga besar kepemerintahan Desa Kalisalak. Naik Pak Panitia, Pak Lurah ndamel snack kanthi 7.250 yo mesake lurah iku dadul bengkok disi to, Bu. Senajan mboten keduman snack tetep rezekine sing barokah. Grimise rada banter napa? Mboten. Maksudnya nek grimise banter aku tak wisan ngono. Mboten. Lanjut. Sampai jam 2 subuh. Ibuke kuat. Sampai jam 2 subuh kuat. Bapake sanggup. Oh, bapake sanggup, ibune kuat aku ora melu-melu. Nafsi-nafsi dewe-dewe. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Amin Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap keliling, ngajinya dilanjut kangge efisien waktu. Saya mewakili segenap panitia ngaturaken sing maringi, matur nuwun sanget sing boten maringi, kebangetan banget sing apen-apen turu, tak dongake lemu kaya sapi. Atur banon sangat, malah niko bapak-bapak yo setia jumeneng adek, terima kasih. Ternyata panjenengan jumeneng adek niku demi melihat merongosnya saya. Atur nembanon sangat, alhamdulillah. Mboten nyono kula sing rawuh niki pating slempit niki alhamdulillah. Senajan pating slempit mangke niki sedekah panjenengan kanthi ngendikanipun Allah, in ahsantum li anfusikum. Wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae. Allahumma. Maka niki jenengan sedekah arupi arto. Maka Gusti Allah mangsulaken kali panjenengan secara langsung tidak berbentuk arto, tapi saged berbentuk badane sehat, sehate walafiat, putra-putri soleh solihah, keluargane do ahli ibadah, punya semangat maca Al-Qur'an, semangat maca zikir, semangat antuk yang lakoni poso sunnah, sampai karirnya bagus, usahane lancar. Niku ganti saking panjang sedekah kangge nolak bala narik rezeki, mugi-mugi rezeki ingkang beto barokah. Amin Allahumma. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap keliling, ngajine dilanjut kangge efisien waktu. Maka sing boten saged memakmurkan dengan cara membangun, maka sudah diresmikan makmurkanlah dengan cara mengisi. Sebab nopo? Contoh, bangun masjidnya gampil, tapi memakmurkannya yang susah. Karena tenggene kitab Azkarun Nawawi dijelasaken barang siapa masuk ke dalam masjid, kok di dalam masjid sampai ngobrol-ngobrol babagan duniawi, maka selama 40 ibadahnya mboten ditampi karo Gusti. Ngobrol-ngobrol duniawi niku kepripun? Contoh ya Bu, jenenge wong wedok mangkat sholat jamaah, wong mukenae bedurung diudari, lebar sholat wis nglutiki sebelahe, ya wong sing oleh arisan sapa? Rada mending takon arisan. Ono ibu-ibu sengaja mangkat ning masjid mau ngarep pamer dunya. Iya Allah ngapurane yo ngatemi. Aku lek mangkat sholat jamaah ki mau rada keri. Bisane aku rada keri lek sholat jamaah, gara-garane aku kan mau ning omah ki lagi ngepel. Lagi ngepel. Ono kucing liwat kepleset. Jebule keramik angger granit karo marmer. Angel banget ngurumate. Jebule zaman saiki wong bangun ki ora cukup modal 500 juta, minimal kudu 1 miliar. Soalnya ya Allah saiki tukang ora gelem lagi. Bayarane yo larang. Sedina njaluke 150 be karo medang karo kopine lengkap. Wis ngono aku anake ngintil meneh yu. Sampai-sampai ya Allah aku saiki bangun ki bingung toh, bahan material ki larang-larang banget. Apa malah saiki Masya Allah aku lek bangun durung rampung, durung praget, durung selesai. Ya omah ngarepe aku malah wis nawani maneh tanam malah kok saubin njaluke 3.250.000. Wis cerita bondo pamer harta. Nah niku sing jarene kitab Azkarun Nawawi ngobrol-ngobrol babagan duniawi selama 40 ibadahnya tidak diterima oleh Gusti. Ning keterangane teng Azkarun Nawawi tidak dijelaskan 40 itu apa 40 hari, 40 minggu, 40 bulan, apakah 40 tahun. Jangankan yang 40 tahun, 40 dino ngibadah ora ditampa. Yo eman-eman to Bu.
Kadang-kadang kita juga nggak tahu khusyuknya kita non sewune di tampilan boten ya memang urusannya Gusti Allah toh. Loh tapi kok ting masjid sembrono sampai ngobrol-ngobrol babagan duniawi. Kitab Azkarun Nawawi mengingatkan, bukan mengancam, tapi mengingatkan supaya napa masjid wis dibangun ya ayo toh adabe juga dibangun minimal ketika sudah kebiasaan saka masjid ana bekase metu saka masjid ana bekase wong ahli masjid. Allahumma. Inilah kenapa tenggene nasaihul ibad dijelasaken bahwa ternyata nek mlebet masjid harus sudah dalam keadaan suci berwudu untuk langsung melaksanakan sholat tahiyatul masjid. Niki para wali songo antuken damel masjid teng Pulau Jawa niku wis ketara kentel saking bentuknya masjid. Kayak contoh masjid kita nih, Masjid Al-Huda. Niki Masjid Al-Huda derek ngalap barokah para wali songo. Wali songo damel masjid teng Pulau Jawa. Pulau Jawa niku baik Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat sampai Serang Banten niku tesi Pulau Jawa. Monggo diperhatikan tinggalan masjid para wali songo antara ruangan dalam kali serambiknya ngeten niki lebih luas serambiknya ketimbang ruangan dalam. Kenapa? Dalam rangka mengantisipasi nek lebar sholat arep ngobrol-ngobrol ngaji niku kita menggunakan serambiknya. Maka ulama fikih mengingatkan kepada kita wong-wong modern, kalau acara Ramadan buka bersama kadang-kadang acara makan-makan, maka tolong diusahakan makan-makannya jangan di dalamnya masjid tapi teng serambiknya. Khawatirnya wis mangan-mangan pating kecapak ada ora dijogo sampai-sampai nun sewu rebutan daharan magenin teng lebete masjid. Inilah kenapa ruangane terase masjid serambinya Al-Huda niki malah lebih lebar ketimbang ruangan dalam. Soale niki wis manut karo ngilmune. Mula bangune masjid niku ya kudu nganggo kesepakatan. Dumen duwe duit ahli wakif langsung gawe dhewe, enggak bisa seperti itu. Bukan kita niki iri dengki, tidak, arep bangun ya silakan wong dadi amal jariah ahli wakif. Cuma maaf kadang-kadang ono ahli wakif dumehno pejabat umpama pengusaha umpama sugih wis diwakafna tanahe, kemudian habis diwakafkan tanahnya, kemudian bangun dhewe, setelah bangun dhewe masjidnya sepi jamaah. Gara-garane napa masyarakat ngucap ya rono bangun dhewe ya diisi dhewe. Sering kejadian ngaten. Kalau niku sering teng pengajian dalam rangka meresmikan masjid tapi masjid ayo kotah sengketane. Di antaranya ngene ku wau. Ngene ku kadang bangunnya masjid karena nafsu. Senajan jenengan kagungan arto, kepingin mewakafkan tanah, malah sampai nazar ngucap karo ahli waris untuk mewakafkan tanah kangge bangun langgar masjid. Silakan. Tapi bermusyawarahlah kali para tokoh. Kersane napa dibantu sareng-sareng. Grimisnya rada gede. Aku mau kan wis ngomong. Nek udan grimisnya rada banter, aku kon uisan kan ngono, Bu. Ya ngono ditanggung dhewe. Soalnya apa jenengan ngendikane ora gede, soalnya ora gelem pindah. Temenan udane deres to. Mriki nyaket-nyaket mriki. Tenggene tarup, teng salebeting tarup. Ah, niki teng ngandhap malah wonten tarup kosong niki. Bakase lare-lare do kumpul-kumpul wau niki. Ojo anjlok Bu. Lewat dalan mergi, wonten mergine mboten teng ngandhap niki. Wonten. Lewate pundi? Oh, lewate ngandhap mriki. Oke, lewat mandhap mriki Bu. Teng mriki tesi wonten lokasi tenda niki. Monggo-monggo. Sing sami kejawahan Ibu. Pinara wonten tenda mriki. Wonten ngajeng TPK nggih, Madin. TPK Madin ya, monggo-monggo. Mriki sebelah kiri Bu. Mandhap mriki. Iki ana goane ngandhape panggung. Saged nggih lewat. Saged nggih lewat. Mboten saged nggih lewat. Saged monggo-monggo. Atos-atos lunyu-lunyu. Nggih pote ra disingkiraken sekedhik mawon punon saya nyuwun bantuan. Kersane saged nggih lewat. Monggo sebelah kiri niki tesih wonten lokasi ingkang kosong jembar teng ngandhape tenda yang sudah disiapkan untuk santri-santri ingkang wau tampil. Insyaallah karena jawah darurat silakan panjenengan mangkin wonten tenda sebelah kiri mriki. Ibu-ibu sebelah kiri niki tesih wonten lokasi.
Utawi minggah teng panggung mriki sareng kula mboten napa-napa. Mangke nek kula kesel gentenan karo sampean. Mangga mriki, pindah mriki. Pindah mriki Bu. Mangga. Yang terpenting jangan melebihi kapasitas. Karena kuatos niki bobotnya niki 2,5 ton. Mangga pindah mriki, caket mriki. Caket mriki sareng kali asisten kula kali Mbak Karma. Mangga. Alhamdulillah dipun paringi nikmat Jawa. Wa nazzalna minas samaa'i ma'am mubarakan. Gusti Allah sengaja nurunake banyudan saka langit mubarakan gawa barokah. Sing kenging toyane Jawa nganti blobor celake, mudah-mudahan dadi milung blobor dosane. Amin Allahumma. Ada adab yang kita lakukan ketika turun hujan derek Kanjeng Nabi. Yang pertama, kita tidak boleh mencela hujan. Boten pareng ngololo udan. Contoh, nembe ketemu mumpuni udan. Dasar udan ra pengertian itu nggak boleh. Kenapa nggak boleh mencela hujan? Karena ternyata ketika hujan turun Allah sedang mengutus malaikat Mikail. Malaikat Mikail diutus oleh Allah yang menyampaikan rizki kali menungso. Terus nek udane mudhun jenengan iku aja sampai ngolo-olo udan. Karena sampai dijelasaken tenggene salah satu galing kitab ono 3 waktu doa yang diijabah oleh Gusti Allah, diantaranya ketika berbuka puasa dan kemudian antara udan mudun. Nah, mula nek udane mudun donga sing sae. Oke, monggo punyai monggo. Pinarak mriki. Nggih, mboten ketinggal soalnya bajune sami kali warna pager mangke niki punyai. Ya Allah, ngapunten. Nggih, mboten ngirangi rasa hormat, pangapunten sangat. Monggo. Pinarak mriki. Nek punyai pun minggat mriki wis kula wis kursine ra kanggo. Monggo punyai, monggo. Pinarak nginggil. Monggo. Niki rasa hormate panitia kalian para sesepuh wonten ing tlatah kali salah. Ampun teng pinggir punyai. Monggo pinarak mriki. Menawi teng pinggir malah diseneni karo sing wingking punyai. Ya, karena semuanya ingin melihat saya begini, alhamdulillah resikonya dadi wong ayu. Monggo pinarak mriki monggo. Ya Allah pangapunten sangat iki dados suladap niki kali ingkang sepuh. Mudah-mudahan Jawa dinten menika adalah Jawa ingkang beto manfaat, beto maslahah, beto barokah. Amin Allahumma. Udan ngeten niki tetep lanjut sampai jam 1 subuh. Ya Allah, bener-bener kali salah wong geragas. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Amin Allahumma. Saged dilanjut. Saged diterasaken nggih. Maka mlebeting masjid jare nasoihul ibad ken podo sudah dalam keadaan suci berwudu untuk melaksanakan sholat tahiyatul masjid. Tapi nek mumpuni kula niki pun wudu tapi kelalen mboten salat tahiyatul masjid. Njur kepripun? Ora apa-apa, mlebeten niku mung acara rutinan ngaji. Silakan salat tahiyatul masjidnya diganti dengan membaca baqiyatus sholihah 4 kali. Napa niku baqiyatus sholihah? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Itu namanya baqiyatus sholihah. Terus nek mlebeting masjid kelalen ora wudu, ora langsung melaksanakan sholat tahiyatul masjid, iso diganti dengan membaca baqiyatus sholihah ping sekawan. Ping pinten Bu? Ping sekawan nembe sepisan kurang ping 3 bareng-bareng. Subhanallah walhamdulillah. Ha illallah wallahu akbar. Wala quwata illa billahil aliyil azim. Pingali malih subhanallah wallahu akbar wala haula wala quwata
Tim sepina mali subhanallah wala ilaha illallah wala haula wala quwata illa billahil. Salu ala Nabi Muhammad. Sing bengok-bengok mesti ki Joko, Bu. Leres. Pancen ngono Joko nek lagi memedi. Ki capere ngono kuwi to, Bu. Ora melu lantunan sing liyane, mesti gawe aliran dhewe ngono kuwi. Jenengan tesi Joko Bujang. Subhanallah, pantesan ki njaluk dilirik karo mumpuni. Dalam-dalam. Oh, yuk nun sewu yuk sang ganteng-gantengnya jenengan. Sudah ada hati yang sedang saya jaga ya. Dadakan jerempun kapelan barangan. Sang ganteng-gantengnya jenengan aku nggak mau jadi yang kedua ya, sorry hello. Saya wanita terhormat toh, golek bojo ya sing tesi single toh Bu. Pemene single ora bujang ya sing duda tenanan toh ngaten toh. Lah engke wong golek bojo kok malah bojone wong hello. Kita wanita terhormat dados jangan sampai ngerusak tanduran sing liyane. Ngaten niku. Monggo silakan kapelan yo ngono kok ora takon. Salu ala Nabi Muhammad. Tang kitab Azkarun Nawawi, adab kita masuk ke dalam masjid yang pertama. Jangan ngobrol-ngobrol masalah babagan duniawi. Nek wis mlebet teng kene masjid yo niate ibadah karo Gusti. Yang kedua, masuk ke dalam masjid kok sampai nyanyi-nyanyi babagan duniawi, maka ternyata mulutnya akan disobek-sobek teng Gusti Allah. Nyanyi-nyanyi niku dudu sholawatan. Sholawatan niku dudu nyanyi. Sholawatan niku balik meneh jenengan Bu. Subhanallah. Monggo-monggo hari ini duduknya praktis, bokong ngelemprak sikilatis. Ikhlas nggih? Alhamdulillah, aku kan wis ngomong. Aku iso ngendek udan. Dora percaya sampean karo aku kan mandek wani udane. Kok nek sombong udan meneh. Salu ala Nabi Muhammad. Nggih ternyata niki alhamdulillah. Namun gerimis-gerimis kemawon Bu matur mbah nun sangat pun setia kali kula sampai jam 7 subuh mangke. Masya Allah. Oh balik meneh. Nggih monggo. Seneke ya ora ketinggalan. Jebule balik meneh seneke keri. Ya muga-muga tambahin barokah Allahumma. Tekan apa dadi lali niki lah. Oh iya, sing nyanyi-nyanyi nembang-nembang teng masjid. Kok nembang babagan duniawi, mulutnya disobek-sobek, artinya nopo? Maaf nun sewu. Mlebet teng masjid gawa HP, lali HP-ne enggak di-silent. Jebule ana wong telepon nada deringe dangdut koplo. Mendung tanpa udan. Ora to, niki mung contoh tok. Apa sing lagu saiki lagi booming apa? Dalam nemu lagune sing pripun niku? Oleh cara aku ora ngerti ki lagu-lagu zaman saniki bareng almarhum Didi Kempot pun boten nonton. Lagu-lagu zaman saniki campur sari koplo ya sae-sae. Tapi tak pikir-pikir ya piye ya kok ora nyambung. Sing penting bahagia endinge. Iki basa apa ngaten niku ta? Sing penting bahagia endingnya ya basa Jawa, basa Indonesia plus basa Barat Cilacap niku wau. Wis ora apa-apa lah. Umpama mlebet ing masjid ternyata kok nada deringe mungel. Mungele niku nadane lagu dangdut koplo. Lah niku wong sembrono lali mlebet ing masjid orang hati-hati niku sing diarani mulutnya disobek-sobek teng Gusti Allah. Artinya apa? Mlebu tering masjid mawon tutu kelesane enggak dijaga. Metune saka masjid akhirnya tutuke kebiasaan teng masyarakat ngobrole ya niki nun sewu sanget mergo kegrimisan mandan rapuh niki kula. Yo ngene iki lah usia-usia 28 tahun prawan-prawan mepet niki Bu. 28 tahun kan wis rada mepet.
Soale kiai kula ngendikaken ngeten iki. Santri lanang, santri wedok nikah niku aja nganti ngliwati umur 30 tahun. Soale senajan jodoh niku ya Allah sing ngatur, tapi nek wis ngliwati 30 tahun secara ghirah, secara gairah nikah niku wis rada menurun. Pamila kaya napa niki diwastani prawan mepet ya ora apa-apa lah. Sing penting prawan tua. Emang mau 21 tahun ki wis tua, Bu? Dereng, Pak. Gak masalah diarani prawan tua, sing penting sugih. Memang jujur itu menyakitkan. Jenengan lemu, diundang brot gembrot mangkel mesti. Apa meneh diundang sumpel bom. Jenengan nireng diundang teng guteng, rasane nek wetenge. Aku merongos ya kan. Diundang ngos merongos pingin napluk aku rasane. Jujur itu memang menyakitkan. Biyen kula diwastani prawan tua mangkel kula. Tapi tak pikir-pikir ya begitulah mulut tetangga. Ono anake tanggane nganti 30 tahun durung payu rabi, mulut tetangga pedes. Prawan tua. Bareng wis payu nikah, jarene lulusan sarjana kuliahan. Bareng bojo malah entuk tukang becak. Wis payu rabi, wis nikah harmonis, si dirasani taunan bojo ora meteng-meteng. Ketara mesti sing lanang ora urip. Modele ngono mulut tetangga. Maka menjaga lisan kita taruhane iman. Jaga lisan taruhane man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Sing iman karo Gusti Allah, iman karo dina akhir, hendaklah ngendikan sing sae. Durung saged ngendikan sing sae, lebih becik menang kuwi luwih apik ketimbang ngomong Allah. Ngening masyarakat paling susah ki jaga lisan. Yang kedua, jaga perasaan. Talang-talang banyu wis semudan. Talange banyu nek udan mesti nyemborot maring terase tangga. Ora mawi diperintah, talange didandani, pengertian. Dong. Semudan, selokane panjenengan mampet mesti banjiri karo omahe tangga. Ora mawi diperintah, gawe selokan dhewe, pengertian. Dong. Jenengan kenduri selamatan tanggo ado mau diundang, tanggo celak aja nganti keliwatan, pengertian. Dong. Wit pelem oyoti nenggone tanah sampean, tapi wit pelem jenengan meloncok maring terase tangga, ora mau diperintah, kuwi wit pelem ditutui, pengertian. Sering terjadi di masyarakat, wit pelem loncok maring terase tangga. Kadang-kadang nun sewu sing duwe teras dino-dino nyaponi kleang bekase godhong garing gone tangga, sing duwe pelem ora pengertian. Ana wong kene ngono kuwi. Lah dihukumi tenggene madzhab Imam Syafi'i sebelah kanan. Assalamualaikum. Halo. Ibu agamanya apa? Alhamdulillah, salat napa mboten? Masya Allah, nun sewu salat subuh ngagem kunut napa mboten? Balane kula sampean. Masalah meloncoke tanduran sampai kleang, pirsa kleang mboten Bu. Anu nika lho godhong garing. Cara mriki napa? Kliang. Mboten kliang. Meloncoke tanduran teng omahe tangga, kadang kliang iki sing nampa kliang kuwi malah tangga. Ana pelem-pelem wah kadang-kadang ora gelem maringi. Padahal dihukumi teng madzhab Imam Syafi'i. Ambil dari dua rujukan, ada Imam Rafi'i dan ada Imam Nawawi. Imam Rafi'i niku sing kenceng, Imam Nawawi niku sing fleksibel. Imam Rafi'i dan Imam Nawawi sing kenceng atau sing fleksibel, kedua-duanya dipakai teng madzhab kita Imam Syafi'i. Contoh begini, Bu, aku duwe wit pelem. Dijawab nggih. Dan seolah-olah kuwi jenengan nyambung karo aku to, Bu. Jare ngejenengan ti jam 1 subuh. Ulang. Aku duwe wit pelem. Wit pelem kula saking rendel cara mriki napa?
Rendel kuwi buahnya lebat. Orembel. Dalam Brayut. Bener-bener kaya basa planet Saturnus wong kene. Brayut. Dalam pakai kol-kolah Brayut. Ngaten toh? Berarti sesuk naik aku payu rabi. Amin ya Allah. Barang payu rabi anaknya aku jumlahnya 11. Amin ya Allah. Brayut. Dalam rindil. 11 ndoke rindil. Aku ya cita-citane gede toh. Senajan aku 28 tahun perawan mepet ngene iki cita-citaku duwe anak wis 11. Aja mung siji, cuma nek anakku jumlah 11 kayane bojoku ora kok berkatokan ya, Bu. Lah enggak to, sing tak golek bojoku ya sing sarungan to, sing iso ndongani tenanan, sing ahli mujahadah, sing ahli tirakat, sing seneng salat hajat, tahajud, salat tobat barangan, salat kabeh dilakoni. Ya sing tak pilih sing sarungan to. Masa sing katokan katok pensil kalau plotot. Ya gak tak pilih sing ngono kuwi to, sing sarungan kaya lurah kali salak modele. Saking ahli ibadah guntinge ora pasah ning karo Pak Lurah. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Iki tekan apa ya? Oh ya, Brayud. Bu, aku ndewit pelem. Dijawab nggih. Sing kompak ulang. Aku ndewit pelem. Saking brayute peleme kula mloncok tenggene terase jenengan. Karena saya hukumi madhab Imam Syafi'i yang merujuk kepada Imam Rafi ngene ku hukum sing kenceng, maka brayute peleme kula rasane ki ya Allah. Ngapunten sangat niki efek umur perawan mepet ngeten niki. Radi flu berat niki matur mbanun sangat. Hitung cepat dari panitia pakai quickon. Kaya pilihan presiden yang ngitungnya sodaku karo quickon. Hari ini pikantuk dana untuk kemaslahatan. Untuk kemaslahatan Masjid Al-Huda TPQ Madin Miftahul Huda. Alhamdulillah pikantuk dana sebesar 5.855.500 perak rupiah. Oh, nek entuk akeh ki dikeploki to, Bu? Oh, saya ulang. 5.855.500 perak rupiah. Ibu langsung ucap, sing kei 500 ki sapa? Modele ono 500 yo dikoreksi karo sampean to, Bu. Iki ketoke sitik 500 perak. Tapi belum tentu penilaian dari Allah antara duit 10.000 karo 500 perak. Niku durung mesti ono kewan apa? Siap. Jangkrik. Ngomong jangkrik kudu hati-hati ya Bu ya. Ono jangkrik ta. Berarti nadane benten mon benten maknane. Ono jangkrik biasa jangkrik benten nadane. Ya. Alhamdulillah. Niki berarti jangkrik lanang. Ngerti bae sing dianceloki ya prawan sing durung payu rabi to, Bu. Mungkin tekan apa ya 500 perak niki ketinggal sepele. Tapi wa asa an takrahu say'a wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu say'a wa huwa syarrul lakum. Dadi menungsa aja seneng nyepelekno barang sepele karena bisa jadi Allah ngangkat derajat kita dari hal yang sepele. Bukti nyoto, bareng grimis aku weruh ana kloso munggah teng sirah. Gak masalah. Ketoke sepele niku kloso. Dituku ki plastik rego 5.000, kok dituku mung dijagongi, dibokongi, dientuti pisan. Tapi bareng udan spontan bekas bokong munggah teng sirah. Plastiknya mulia mboten? Mulia toh.
Artinya apa? Sengit karo wong aja berlebihan karena mesti sewektu-wektu butuh karo wong sing disengit kuwi mau. Betul. 500 perak sepele, tapi duit sejuta kurang 500 perak rupiah ora iso muni sejuta. Betul. Maka 5.855.500 perak rupiah ada sebagai tanda sesuk tenggene akhirat niki antuken dadosaken ikhlas kula panjenengan sedaya karbatil khatif kaya kilat nyamber lep duer langsung tekan swargane Gusti Allah. Amin Allahumma. Udan meneh. Pindah. lek perintah pindah ki sekarepe dhewe to. Pindah buang kula mau niki lati flu kok to nambah kegrimisan sithik rada rapuh niki kula. Mangga pinarak mados panggenan sing sae. Pun tingkas malih. Terang malih. Alhamdulillah bener pancen nek wong sombong ki ya diuji karo Gusti Allah to Bu. Mudah-mudahan sampai pun acara menika Jawa grimis sing beto manfaat barokah Allahumma. Aku duwe wit pelem. Saking brayute peleme kula mloncok tenggene terase jenengan. Dijawab nggih. Lah karena saya hukumi madhabnya Imam Syafi'i yang merujuk kepada Imam Rafi'i sing kenceng, maka brayute peleme kula teng terase jenengan nganti pelem gadane kula tiba teng terase jenengan kok oleh Anda diambil tanpa seizin saya, kok langsung didahar, maka masuknya peleme kula teng peruten jenengan haram hukume. Kenapa kok begitu? Karena adabnya Imam Rafi'i makanan masuk ke dalam perut harus yang halalan toyiban. Halal sing diridhoni Allah, toyib niku sing sae. Halal tiba teng terase jenengan tapi durung mesti toyib sae mung gue kula. Lah kula sing gadah peleme kok didahar teng jenengan tanpa izine kula, jangan-jangan kula mboten ikhlas. Akhirnya kula nuntut kali jenengan mlebune utuh, metune utuh. Artinya saya minta ganti rugi. Contoh itu pelem gedene 0,5 kilo. Pelem apa kok 0,5 kilo gede banget. Ternyata didartang jenengan. Maka saya minta ganti rugi kali jenengan. Peleme sing podo gede bobote. Kenapa kok seperti itu? Nun sewu. Mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja ibarat kulit keslomot tegesan. Ibu tahu tegesan? Tegesan iku puntung rokok. Cara mriki napa? Sami. Tegesan. Mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja ibarat kulit keslomot tegesan mesti ono bekase. Padahal ruh kita niki dipengaruhi karo saripati yang kita makan. Maka kena apa kula panjenengan sedaya nganti mloncoke tanduran karo tangga. Walaupun ada hak tetangga tapi kita yang punya teras kudu hati-hati. Kok kepingin mending jaluk nembung ketimbang sampai mangan barang syubhat halal ora haram ora. Maka Imam Rafi'i mengingatkan sampai meloncoke tanduran tiba tenggene terase tangga tetap itu hak milik saya yang punya pelem. Jenengan mengambil tanpa izin saya haram lebet tenggene padaran niku sing kenceng dan itu sah dipakai di madhab kita Imam Syafi'i. Yang kedua ada yang fleksibel. Imam Nawawi ngimbangi. Imam Nawawi pakai peraturan, Bu. Aku David pelem. Peleme kula saking brayute ngeloncok mari nggone terase jenengan. Tibane peleme kula tanggane jenengan saya hukumi madhab imamnya Imam Syafi'i, derek rujukan Imam Nawawi, maka senajan niku pelem gadane kula, tapi karena brayute niku akhirnya tiba tenggene tanah jenengan, maka boleh diambil oleh jenengan tanpa izin kepada saya, sah didahar teng jenengan dan tidak menjadikan haram. Niku sing enak kangge bermasyarakat Bu. Derek Imam Nawawi yo tetep Imam Syafi'i ambil rujukan sing saking kenceng tergantung kasus yang terjadi. Berarti antara sing kenceng karo sing fleksibel, enak sing kenceng apa sing fleksibel? Helm? Sing kenceng untuk bermasyarakat nih, untuk hidup guyup rukun dengan masyarakat. Nganti meloncok toh Bu, milih sing kenceng apa sing fleksibel? Oh sing fleksibel, tenanan niku sing fleksibel. Ora mung tanduran tok, ingon-ingon yo ngonton niku. Loh, yo teguh prinsipe to.
Lo makanya kan takon kenceng apa fleksibel, jenengan milih sing fleksibel, tanggung jawab milih sing fleksibel. Contoh, Bu, aku duwe ayam. Ayame kula ngendok ning gone pekarangan jenengan. Karena saya hukumi madhab Imam Syafi'i yang merujuk kepada Imam Rafi'i, walaupun ayam kula ngendok ning gone pekarangan jenengan, tetep niku endok ayame kula, dudu endokmu. Ya iya toh, nggak bisa diklaim kalau niku ayame kula senajan ngendoke tang perkara jenengan kan kudu halalan toyiban. Maka tetap itu hak milik saya. Itu yang kenceng Imam Rafi'i. Tapi kan sampean milih Imam Nawawi sing fleksibel. Bu, aku duwe ayam. Ayame kula ngendok ning gone pekarangan jenengan. Karena Anda ikut madhab Imam Syafi'i yang merujuk kepada Imam Nawawi, maka endokku ya endokmu. Enak toh? Asik toh? Walaupun ayam saya tong bertelur nang gone tanah jenengan, saya yang punya ayam bijaksana ngikut Imam Nawawi. Menawi kok ngendoge 10 butir, 5 butir milik saya yang punya ayam dan 5 butirnya lagi adalah milik jenengan sing kagungan pekarangan. Masya Allah, indahnya luar biasa. Hidup pakai ilmu fikih. Berarti antara sing kenceng karo fleksibel, milih sing kenceng apa sing fleksibel? Nah, fleksibel lebih mantap. Ono meneh niki, Bu. Aku duwe ayam. Dijawab nggih. Aku duwe ayam. Ayame kula ngising nelek ning gone terase jenengan. Aku mau kan wis ngomong. Dadi wong Islam ya aja mancla-mencle to, Bu. Milih sing fleksibel ya kudu manut, salahe milih sing fleksibel. Ulang. Aku ndek ayam. Ayame kula maaf ngising ning gone terase sampean. Karena saya hukumi madhab Imam Syafi'i yang merujuk kepada Imam Rafi'i, maka teras jenengan yang kotor oleh kotoran ayam milik saya yang punya ayam wajib bersih teras jenengan. Wajib kula sing duwe ayam. Paham? Sing mahamaken Gusti, kula namung nyampe ke karo jenengan. Sering kejadian teng masyarakat, Bu. Maaf niki nun sewu. Sing duwe ayam ki ngeyel to. Kita punya teras gak punya ayam, tapi kadang-kadang teras kita kotor sama ayam tetangga. Arep ditegur tonggo celak, ora ditegur kita sing repot. Betul. Sing duwe ayam ngucap, mumpuni. Ya lo gluduke wis muni, Bu. Mumpuni. Jenenge ayam ngecrot sembarangan yang memper. Wong ayam ora ndek utek. Ya iyalah. Jenenge ayam ya ora ndek utek. Nek ayame ndek utek mestinya ayame katokan. Nek ayame katokan ora mungkin ayame ngecrot sembarangan. Berhubung ayame ngecrot sembarangan berarti ayame ora katokan. Nek ayame ora katokan berarti tandane ayame ora ndek utek. Walaupun ayam ora ndek utek tapi kan sing duwe ayam padha duwe sampean sing utek-utekno lho ya. Oh dikira aku ceramahe kasar. Sing duwe ayam padha duwe akal pikiran, dipakai dong akal pikirannya wong ana ilmu fikih. Saya ikut madhab Imam Syafi'i, saya mengikut rujukannya Imam Rafi'i. Tapi kan sampean milih Imam Nawawi sing fleksibel, yo cuman mencle, Bu. Aku duwe ayam. Ayame kula ngising ning gone terase sampean. Karena sampean milih Imam Nawawi berarti telekku ya telekmu. Nggih kudu tanggung jawab aja mencle. Mendok milih Imam Nawawi. Bareng ngising milih Imam Rafi'i. Ya ora dadi to sampeyan lek dadi wong NU. Kudu sing teguh pendirian karena ayam saya ngotori terase jenengan, saya ikut madhabnya Imam Nawawi, berarti separuh teras yang membersihkan adalah saya yang punya ayam dan separuh terasnya lagi yang kotor adalah kewajiban sing membersihkan Anda yang punya teras. Seindah itu toh, Bu. Sampai niki damel undang-undang kados niki wingi gempar. 2 tahun kapengker pas musim pandemi corona, DPR RI gawe undang-undang masalah pengecrotan pitik. Saya karena DPR Dewan Perwakilan Rakyat diwakili DPR silakan, cuma yok mosok enggih. Kelas DPR RI kok ngurusi pengecrotan pitik. Kira kelas toh.
Ada kiai lokal, ada kiai kampung. Mak kula nyebut kiai lokal gara-garane kalau wingi kula ngaji teng satu tempat. Niku ana panitia, jane panitia niate ya sae to. Memberikan tempat niku khusus ben tertib, meja bupati dhewe, kapolsek dhewe, camat dhewe dan ramil piyambak. Giliran nun sewu sanget mejane selarik niku tulisane meja kiai lokal. Dek batin aku to. Nek ana kiai lokal, mestine ana kiai internasional. Hari ini di kota-kota Indonesia, kalau pembicaranya tidak titel belakangnya LC ataupun sarjana, kira payu ceramah ning kutha, Bu. Padahal maaf ya. Kiai lokal niku tombak utama teng masyarakat. Bukti nyoto kita ngerti dongane wudu mergo kiai lokal. Betul. Sama turutan mergo kiai lokal. Masjid iso dirumati mergo kiai lokal. Iso mbayari zakat mergo kiai lokal. Ngerti dongane tata carane salat mergo kiai. Ojo nyepelekno kiai lokal, tepuk tangan dulu dong. Gede tuh dadak diperintah kon keprok barang ngono kuwi. Ojo nyepelekne karo kiai lokal. Walaupun terkadang kiai lokal niku kirang fasih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Oh, senajan ngoten niku kiai lokal niku asyhadur dongane nyambung karo Gusti Allah. Muga-muga guru-guru kita, kiai-kiai kita diparingi sehat panjang yuswa. Yus ingkang manfaat ingkang barokah sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Pun jam pinten iki? Jam nggih. Jam sedoso. Jam sedoso waktu Indonesia gumingsir. Dados teng gumingsir niku jam mingser. Berarti ya gumingsir pinter. Pinter ngapusi. Demi aku cilik diapusi karo sampean Bu. Niki kula minggah jam 09.00, niki pun jam 10:30 guys. Kula pirsani niki jenengan bajone wis basah to Bu. Aku ki wongnya enggak tegaan Ibu. Nembe kali ini kula dipaksakan tega karo sampean. Nun sewu sangat niki wau kula pun matur kali panitia Pak Panitia. Niki nun sewu sangat saya sudah 2 hari belum pulang ke rumah. Alhamdulillah resikone dina-dina mabur-mabur ngeten iki to Bu. Tak syukuri mergo kiai kula guru kula setiap kepanggih kali kula ngengetaken disyukuri kanthi seneng. Ceramah niku kon karo seneng. Supaya apa sekesel apapun dadi ora ana kesele. Pagi wau kula teng Wonosobo. Badhe dhuwur wau teng Temanggung. Saking Temanggung pindah mriki. Enjang pagi teng Indramayu kula. Bablasan namung mangke kepanggih kali supir shift ganti shift niki. Mergo supire kula pun 3 hari. Asistene kula nggih pun 3 hari mesake. Bojone ra pernah dikeloni Bu. Terus niki nuwun sewu sanget. Kula mangke paling namung gantos kendaraan, gantos supir kali mundut baju sing anyar. Mangkat melih sampai 2 hari ke depan. Sampai 3 hari niki wonten ing Pandeglang Banten. Dinten-dinten seperti itu alhamdulillah laris manis Tanjung Kimpul. Mumpuni laris jamaah kumpul. Amin Allahumma. Maka nun sewu sangat panciradi kirang sehat mangke niki nembe mon kula nguntal bodrek. Sakjane ya mboten pareng kula nguntal bodrek tapi pripun malih pas ngapasi rada teng-tengan niki sirahe kula. Padahal niki awake kula lagi panas. Tapi ora ketara awake panas, ora ketara wong mriyang to Bu. Kenapa ora ketara wong mriyang doh? Jenengan menudan-udanan dilakoni kok. Kula niku mboten pernah lan ndak mau kula niki disuntik infus. Sampai-sampai sempet kula niku teng rumah sakit mergo kula mimisen metu getih saka irung to Bu. Ternyata bareng kula cek teng laborat kula tang dok niki kok metu darah terus ya saka irung. Niki obate napa? Doktere jawab, turu. Ngoten lek mangsuli boyore larang-larang ting 2 rumah sakit jawabane kon turu. Umake kula ngucap ngono ya iso to jarene kon turu. Ternyata mimisen niki karena jarang sangat istirahat sehingga alhamdulillah senajan ngaten kula syukuri di mana kula niki jadwal niku sampai 2000 selangkung kita pun penuh. Kula 2026 2027 separo niku pun hampir penuh sedanten. Sampai wingi ngucap kali manajer kula, Pak manajer tulung lah ya.
2025 iki penuh jan full tiap dinten ping 3. 2026 ki aja diisi disit aku kan kepingin rapi. Aku ki normal waras, Bu. Mur wong lanang ganteng ki mataku isi melek ngono to. Lho nggih, dina-dina ketemu karo wong tuwa-tuwa model sampean ngono ki to. Kepingin banget aku rasane nyicipi rabi tenanan ki kepripun. Genepi sebagian imane kula ngaten niku Bu, sebab ternyata jare bojo niku praktek ngilmu, jajal aku lek dina-dina ngomong dipraktekne ngilmune. Mula aku ya wis iso ngatur wektu dhisik supaya apa nek kula ngatur waktu bojone kula niku ya seneng. Tapi nek dina-dina ngaji ngeten niki wong turu mon jarang. Mbok nganti jarang turu wis duwe bojo, bojoku ngomong, "Dek, tolong gawekno kopi." Aku jawab, "Kopak kopi." Kopak kopi. Mergo gara-gara kesel dadi kudu diatur wektune. "Dek, anu cengele Mas kok ya sakit niki. Tolong dipijet sithik ya mak anu, Dek." Aku jawab, "Copot." Mergo kesel jawabane mbok nganti ngono kuwi. "Dek, ayo Dek iki wis malam Jumat, melumah." Kan repot meneh nek ngono kuwi dados praktek ngilmu. Alhamdulillah derek seneng hari ini sinasa gerimis Jawa. Alhamdulillah niki adalah satu pertanda tanda-tanda kekuasaan Gusti Allah. Mudah-mudahan dengan hadirnya kita dengan semangatnya panitia. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitia kita luar biasa nih. Ustadz Nur Rahim mana Ustadz Nur Rahim? Oh di sana ya Allah sedang memangan apa? Oh jagung, alhamdulillah jagung bakar mergo kawit ini mboten saged sare. Sampai makin iki grimis sing disalahku Ustadz Nur Rahim. Ngaji karo mumpuni malah udan ketara ki Ustadz Nur Rahim ora balana sempak ning payon. Ora ono urusane udan karo sempake Pak Panitia ya Bapak Ibu. Maka alhamdulillah hari ini kita semua mudah-mudahan hadir wonten menika majelis wonten halaman Masjid Al Huda TPQ Madin Miftahul Huda ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, kabaran sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah, pun paringi putra putri soleh solihah, dzurriyyah ingkang ahli ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa saged husnul khatimah. Amin Allahumma. Ampun kondur ampun cengaremin samangke doa dipun imami kadang akhinal kiram Rama Ki Haji Zamroni kagem derek mengimami doa pengasahan dinten menika sumangga kaping sepindhah Pak Ketua Panitia dan keluarga besar masyarakat Gumingsir matur nuwun sangat sampun memfasilitasi kami untuk silaturahim bersama. Pak Kapolsek terima kasih hadir langsung, Pak Banbinsa matur nuwun sangat, Pak Lurah matur nuwun telah mendukung dan mensupport kami keluarga besar masyarakat wonten ing Gumingsir mengadakan pengajian akbar ini. Setelah doa usai, mudah-mudahan panjang kondur kanthi wilujeng widodo lir ing kali saki sambi kula menapa saged pinanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Ampun konturumin sama ke doa dipun Imam Bapak Kiai saking kelas 8 nyakin papunten usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya kembalikan kepada muqasim lauqat pembawa acara sumangga. Shallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Terima kasih kami haturkan. Acara yang terakhir doa yang akan dipimpin oleh Bapak Rofi'i. Kepada Bapak Rofi'i kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. La hadadina wa lil maqasidina al-Fatihah. A'udzu minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad sayyidul awwal akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala. Hamdan na'imin, hamdan syakin, hamdan yafina. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tunjina min nifat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa hil mutarqan darajat wa tabadan musahiyat min jami'il khairat fil hayati wa dilman. Allahumma salih data bainal wa alif wa naqul man. Allahumma hdina ila siratal mustaqim wa najjina min ad-dhulumati wa dahdina bajinna fajr wa ma dhahara min habatan min adabi tukuna dal qubur. Rabbana waj'alna muslimin laka mudarradin amatan sallallahu ma nasyagna. Rabbi ij'alni muqimas salat wa min darajat rabbana taqabbal wa rabbi ighfir li walidayya. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah benar wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami haturkan. Bapak, Ibu hadirin yang dirahmati oleh Allah, demikianlah rangkaian acara pengajian dalam rangka tasyakuran pembangunan masjid TPQ dan Madin Duku Kumingser Desa Kalisala, Kecamatan Limpung, Kabupaten Batang. Semoga kita semua mendapatkan ilmu yang telah diberikan dan semoga ini dapat menambahkan rasa cinta dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tibalah di penghujung acara, kami selaku pembawa acara pada malam hari ini mengucapkan mohon maaf apabila ada tutur kata yang tidak pas, kalimat yang tidak bermanfaat, atau ucapan yang kurang berkenan di hati Bapak, Ibu, dan hadirin semuanya. Marilah acara pengajian pada malam hari ini kita tutup dengan bacaan hamdalah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.